Hai review mana apa review sambil teko bubayan meneh. Bubayan iki terakne cengil gak kena diomongi. Cumi cili-cili lo dimasak. Mboke apa ya gak ngegoleki ngono kuwi. Bubayan iki wis ancene ya. Iki segone langsung kita tumplek semua. Iki cukup gerong piring rek asline rek. Berhubung aku suka enak bubayan. Tapi bubayan iki cengil kok ya gak punya perasaan. Cumi kecil-kecil ya dimasak ngono. Langsung kita makan tapi gak apa-apa wong enak. Enak rek. Jangan pedas aku rek. Pagi Sohar tidak pernah bohong. Langsung check out di Keranjing Kuning ya. Di Keranjing Kuning langsung kalian check out. Nah.